Keamanan kita kangge nampi menapa badhe pun atur-atur dari panjenenganipun karo Bapak Kiai Mukhtasar. Mugia kanthi menapa badhe pun aturaken saged kadosaken yen menika sesepengan kula panjenengan sedaya ajeng kita melakukan ibadah sampai dinipun dan nggih betul kula panjenengan sedaya benjang mantuk wonten alam kehancuran. Amin Allahumma amin. Terus sampun menika yang menika ajeng direkaken wontenipun acara menika kirang arep atur STB saya kula pribadi dan sejatine pangapunten dan kula cekap semanten. Wa akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaya sinaran tetap belajar kepada al-mukarram Bapak Kiai Mukhtasar. Wedal tak cepatipun kala terang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Pangarsanipun para alim, para ulama miwarasatil anbiya ingkang tansah kula dhereki kula ajeng-ajeng berkah doanipun. Langkung-langkung pangarsanipun Akhirul kiram Mas Kiai Mantep ingkang tansah tuhu inabekten ingkang tansah kula ajeng-ajeng berkadoanipun sedaya pengurus takmir mushola at-taqwa nggih wonten ing robahan mriki mugi-mugi ngamal panjenengan ketampi wonten ngarsanipun Gusti Allah. Allahumma amin. Pangarsanipun sesepuh-sesepuhan Haji Sepuh pangarsanipun Bapak Lurah ingkang tansah kula tanglipi sedaya perangkatipun. Pangarsanipun jamaah pengaosan lapanan malam Selasa Pahing ingkang dipun mulyakaken dumateng Gusti Allah. Boten kesupen pangarsanipun simbah Watijo Kapur Spring kang tansah kula hormati. Lan sedaya kesepuhan-kesepuhan boten ngirangi takdir kawula ingkang tansah kula hormati. Monggo panjenengan sedaya kula dherekaken tansah menjaaken rasa syukur dumateng Allah. Biqaulina kalimatut tahmid alhamdulillahirabbil alamin wonten ing manut menika pinaringan nikmat sehat nikmat sehat lahir batos kula dengan sedaya menika alhamdulillah saged rawuh wonten mriki kanthi niat saking dalem menika tolakul aini mugi-mugi dadosaken selamat sulumun selamat dunia akhirat. Allahumma amin. Sholawat lan salimipun Allah mugi tetep konjuk wonten junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula jenengan sedaya saestu-estu nganggo syafaatipun mugi-mugi termasuk tiyang ingkang berhak nampi syafaat bijak wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika ngendika julusun sa'atan fi majlis ilmi khairum. Niki cara Jawane cara kene cara robahan lah. Jadi julusun kuwi jaga lungguh sa'atan sak jam. Jadi jenengan lungguh sana sejam 5
Pun nggih. Wis ana sejam Bu. Lah niku wong sing jenggong lenggah nang majelis ilmu khairun luwih bagus min ibadatin sanatin. Tenimbang wong sing ibadah niku setahun mumpung. Sangar ora? Sangar boten. Nek ibadah setahun kowe ganjarane kowe ora luwih akeh tenimbang wong lenggah teng mriki teng majelis ilmu niku sejam. Lah ngerong jam. Masyaallah. Terus nang kono diomongaken rikale ngaji paham ya kena, ora ya kena. Ora mudeng ya kena. Gampang ora? Sing penting tekan lenggah ngrungokna karo turu ya oleh karo ngantuk ya oleh. Niku luwih apik ganjarane tenimbang ibadah setahun. Sebab napa? Ibadah sing ora dikanteni ilmu iku lakuh balu ibadatun. Ora ditampang ibadah sing ora dingelmoni. Lah krono jenengan niku ngaji suwi-suwi ya mudeng ngono lah yo. Ana sing nyantel carane maca kaya piye, carane salat, carane wudu. Terus bisa wudu. Bisa maca Fatihah sing bener. Ini Masya Allah, begini ganjarannya wong jenggol nang majelis ini. Bi kadang-kadang arep mangkat ya kelan-kelan. Padahal nangkene apa-apana. Nggih mboten Pak. Ketemu kancane salaman uli ganjaran, makane wong salaman tangane copot dosane robon. Masya Allah itu wadon karo wadon salaman. Iku dosa sing wis kliwat robon ambyur. Ini ngomong apa, ini nang kepriye orang itu sekalian ngono lah. Ini Masya Allah. Jadi fadilah majelis ilmu niku boten main-main kula jenengan sedaya. Jadi diniati tekan memak saking dia niku napa? Tolabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimatin. Sebabnya juga kali Rasulullah sing ngendika golek ilmu ki hukume niku wajib boten sunat. Jadi yang wong sing gelem ngaji, ya ora kepatrapan dosa. Mboten dosa jenengan ngaji. Umpamane ibadah jenengan kon salah. Oleh ibadah salah ora bener. Maca Quran ora bener, salat ora bener. Ning gelem ngaji gelem jamaah, sing gelem ngaji ning jelas. Iku jenengan ibadahnya ditampak oleh Gusti Allah ning catatan isi gelem ngaji. Nek kowe salah bodho mau ngaji lagi sing angel. Kowe salah bodho mau ngaji, apa meneh salate mau jamaah. Ya Masya Allah. Salat jamaah wis ngerti tidak? Ganjarane luwih akeh. Biasane ukur oleh siji dewekan binek bener, nek ora bener ya mbuh boleh ora. Iki bener ora bener asal melu karo Mas Kiai mantep tetep peto likur. Jenengan metuki rakaat paling akhir. Wis paling akhir lah cara wonge. Nang buri dewek. Anu salat zuhur dilala keturun melayu wudu berkali butuh tetok melu tetap oleh itu likur. Jadi ini keuntungan kalau dengan itu lah pamane nek sholat Masya Allah sing jenengan abdine diundang ini orang kerasa sing jelas boten kerasa. Cita-citane kula jenengan sedaya urip men ngapa? Men bahagia napa boten? Men seneng napa boten? Men ayem tentrem napa mboten? Lah urip men bahagia men ayem tentrem rezekine kepenak. Ayo bahagia. Ning jenengan yakin sedina diundang ping 10. Ping 10 lho. Kali muadzin syaratnya wong ping bahagia. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah.
bal-balan diundang kon bahagia nih Pak, kon seneng. Musik itu kurang dilem apa kayak anggung wadon empet-empetan apa dolalan gitu piano main seneng yuk Pak yuk. Masya Allah bukunya putih-putih gitu bener ngumpuli buku sapi yuk Pak empet-empetan seneng kan lah syaratnya udah seneng mungkin Gusti Allah jenengan diundang geser hayya 'alan sholat on sholat nek oleh sholat akibat kakek bahagia mulanya sholat desir haki hayya 'alan sholat dan ini sih nyata-nyata bulan jenengan di Masya Allah bukan orang ngerti artinya ini pelajaran sapa wong iki kepengin bahagia ayo oleh padha nindakaken salat kula jenengan sing temenanan temenan di salat aja glek-glek subuh dan salat dan ora luhur dan lalen sedina salat ping 5 rekapur ping 3 nek kon bahagia ki angel. Ya terus wong sing jerek karo Gusti Allah. Ya wong sing ambedina ngadep kali Gusti Allah sedina ping 5 soal kali Gusti Allah. Salat ngadep nuwun kali Gusti Allah. Dipasrahna uripe, nyawane. Go Gusti Allah kabeh, ibadah Gusti Allah kabeh. Masyaallah niki Pak. Jadi pendidikan sholat kula jenengan sedaya menika disiplin anane nek kepengin jenengan bahagia oleh monggo oleh ibadah sholat diusahakan temenanan ora kudu nang musala teng dalem nang masjid nang digawe kula jenengan anadzan imutan hayya 'alal falah ayo bahagia jenengan sholat nek kepengin urip bahagia. Ini falsafah adzan ini Pak. Nah terus malih alhamdulillah kalau dengan sedaya niku cara oleh urip wis kelong setahun. Nggih napa nggih? Niki tahun terakhir lho Pak. Nyenjang Jimuan Kliwon tanggal 1 Sura. Leres napa leres? Lah tanggal 1 Sura Jimuan Kliwon niku medeni Pak. Wangker wingit. Nggih mboten? Yana sing wong ngomong kalau disuruh besok berpuasa Yana sing ngomong kayak aku ini ora kon ora ana perintah bukan nonton perintah tengah Al-Quran apa tengah hadis tanggal 1 Syuro dengan puasa tidak ada sing ana nopo tanggal 10 man soma yauma asyura sapa wong sing puasa nang tanggal 10 bulan Syuro atau min ibadatin asrin alfin malakin iki kanjeng Nabi sing ngendika niki dadi wong sing puasa tanggal 10 Syuro kowe diwehi ganjaran atahullah min ajrin diwehi ganjaran sekang ibadahe malaikat 10.000 ijen malaikat 10.000 Bu ibadah kabeh kali Gusti Allah kowe ganjarane diwen nalika sing gelem puasa nang tanggal 10 bulan Asyura berarti esuk dinane tanggal 1 niku Jumat Kliwon Jumat Sabtu Minggu Senin Selasa Rabu Kamis Jumat Sabtu Minggu nggih tanggal 10 insyaallah dinten Minggu insyaallah niki nggih heeh lha kowe nang kono rika puasa tanggal 10 ning Rasulullah niki ngendika nek nyong esuk taun ngarep isih diparingi urip kali Gusti Allah nyong arep puasa Tasia Asyara tanggal 9 kali tanggal 10 nggo ngapa bareng ditakonan kali Rasulullah men beda karo wong-wong Yahudi sebab wong Yahudi sing duweni kitab Taurat niku puasane kur tanggal 10 tok umatnya Nabi Musa alaihi salam tanggal 10 tok men beda ini harus ngoten
Lha mau fadilah sing nomor 1 jenengan diwai ganjaran 10.000 malaikat sing ibadah. Wa ziyadatan isih ditambahi malih, Pak. Ngendikane Rasulullah, tambane napa? Ajrahu ganjarane hajran mabruron. Wong sing haji mabrur karo wong sing umrah makbulan. Wong 10.000 min asratin alfin wong sing ibadah haji sing mabrur karo sing wong ibadah umrah sing makbulan. Bulane ngelak wong umrah tekto makna muga-muga Mas kulo umrah kinjang makbulan. Aja mabrur, aja mabrur. Tapi nek haji ketika lho makna muga-muga hajine mabrur. Nek wong lanang wong wadon mabrur. Jadi bedanya nek napa niku nembe umrah makbulan. Kuwi kaya kuwi lho makna aja umrah mabrur niku ora pas, nggih. Jadi iki jika diwehi ganjaran 10.000 wong ibadah haji karo umrah, berarti saking bujine biasa tanggal 10 Asyura. Ning kula mboten nakon ukur aweh ngerti wong ana sing gelem puasa. Masalahnya nek nyong akon nganti nyong ora puasa iki kedosan karo Gusti Allah. Nggih, nyong ukur ngabari tok nang mriki nggih. Nuduhaken keutamaane tanggal 10 Asyura sing sangar ugi jumati wong ning tanggal 10. Niki kesunatan kula jenengan kabeh kondo puasa. Ning kula pun ngabari ya pas nyong ora puasa payah, tapi saya usahakan insyaallah sing wis ya puasa sing wis nggih, kecuali sing ora. Terus sing maning wa ziyadatan sing ditambahi malih. Ya 10.000 ganjarane sekang wong sing mati syahid. Wae ora iki. Wampun iki, Pak. Tanggal 10 Asyura. Wong mati syahid 10.000 ganjarane kuwi ukur dilakoni puasa tanggal 10 Asyura tok sedina. Lah kon ngrangkepi Tasya Asyara tanggal 9 karo 10. Lah nek ora isa tanggal 9 kali 10 jenengan 10 kali 11 rong dina nggih. Lah nek sanga karo 10 ora isa 10 karo 11 ora isa ramang puasa. Enak mboten? Wis ora usah puasa nang bulan kuwe. Jadi kesunatannya ada di situ. Orang ngenteni dina kok tanggal 21 Jumat Kliwon nyong puasa nang Jumat Kliwon. Ya wong ngarang-ngarang, ngerti ngarang. Umbok-umbok. Tapi ditakoni kitab, ditakoni dalile ora nana. Ora nana Jumat Kliwon dadi angker ora nana. Tanggal 10 sing angker. Medeni rika ngandel ya mati, orang ngandel ya mati. Terus kayak gue ya. Jadi ku isuk tanggal 10 sing beda sehat-sehat ya. Terutama sing wis tua-tua lah. Kayak sing nyekel mik ngono. Nek piye lor ora puasa ora apa-apa, mau isih suwi umure. Oh iki sing metuki taun ngarep maning ngono yo. Oh mbok sing ora metuki ngono nek nyong kan siap-siap mbok isuk ora metuki. Kan nggih. Sebab Gusti Allah oleh tengah Al-Qur'an kuwi. Walikullin umatin ajal. Saben-saben umat ki duwe ajal, duwe waktu. Lah arti waktu teng mriki wong kuwi duwe napa? Masa jaya. Masa jaya nyong rezeki paling kepenak umpamane umur 30 tekane 40 kepenak banget. Bareng wis 40 melarat. Nggih mboten? Terus anak maning nyong dadi lurah. Anak umure ajal. Umur 7 tahun rampung, anak sing 14 tahun rampung. Tapi ayatnya diterusaken fa idza jaa ajaluhum la yastaqdiru sa'atan wa la yastaqdimu. Iki terusane ayat tafsire fa idza jaa mongko ari kalene teko apa ajaluhum ajale kula jenengan kabeh wates mati la yastaqdirun ora isa ngejokaken wala yastaqdimun lan ora isa dinginaken menjokna ya ora isa mundur ya ora isa. Jadi sing jeneng mati wis
garis kali Gusti Allah arepa jenengan wis saben dina. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah nuwun ya Allah dipun tambahi umure ya Allah. Ya Allah Allahumma tawil umurana ya Allah. Allahumma tawil umurana ya Allah. Nuwun dipun panjenengaken umure ya Allah. Ora isa. Mandul ora. Sebab rezeki jodoh umur ditentukan ari kalane jenengan diwai roh nang jero weteng 4 bulan. Ini tulisannya orang diwek narika nang Lauh Mahfuz. Nah harusnya artinya Gusti Allah. Jadi rezeki jodoh mati iki Gusti Allah wis nyatet nang kula jenengan kabeh agi ari kalane nyawa dilebokna nang jero rahime wong wadon umur 4 bulan mulane kula jenengan kabeh sing isih badhe gelem ngupati mbok nggih nang ngupati yo ngupati kowe ndongakaken terus sing jabal bayi nang jero weteng kowe men esuk dadi bocah sing min ahlil ilmi wa ahlil khair dadi bocah sing duweni ilmu lan bagus budi pekertine terus manfaat umure berkah umure terus malih berkah duriyae anak-anaknya do berkah karena dan ini kula jenengan kabeh men padha eling lah urip dadi orang nang kono sing ora nganggo tuntunan umpamane ana wong ngomong ora anak nang hadis matang bulan maca surat tobat digoleki nyong ya ora nemu Pak mboten nemu nah Al-Qur'an ya ora nemu niki ukur napa cara ulama ahli sunnah wal jamaah kowe nang kono diperingati ari kalane peristiwa nyawa dilebokna nang rahim niku tentu waca surat tobat Al-Baqarah apa surat Maryam apa surat Luqman biasanya gerbong sing wiridan nek ana wong hamil pengantin anyar hamil terus nggih kuwi macane surat Maryam bar subuh surat Luqman bar maghrib kuwi wiridan kok insyaallah anake dadi anak sing cerdas umpamane isuk babaran sing wadon diparingi kaya Dewi Maryam kepenak. Jadi kita memiliki itu fadilah surat sing diwaca terus mboten masalahnya apa kalau dengan kabeh iki menungsa tubuh sapi bonggi perkara sapi meteng ora di upati ora apa-apa tapi nek menungsa cepawana nggih jadi niku masyaallah saking gedene fadilah kula dengan kabeh wangsul wonten ing bulan Asyura. Lah bulan Syura niki termasuk salah siji sekang bulan papat sing dimuliakan kali Gusti Allah. Sing dimuliakan niku siji bulan Asyura. Ikan tahun baru ya Pak. Terus Rajab, bulan Rajab nggih. Terus bulan puasa, terus Dzulhijjah bulan haji. Ini papat setahun. Dimuliakan kali Gusti Allah ibadah 6 bulan itu ditingkatkan ganjarannya kali Gusti Allah kabeh. Dan terus wonten malih Rasulullah ngendika man masaha yadahu fi ra'sil yatimi rafa'ahu Allahu fi kulli syakratin darajatin. Cara jawane sapa wonge man sapa wonge nyong rikalah man wong ngono ya lanang ya kena wadon ya kena masaha sing ngusap sapa wong ya dalu kelawan tangane wong firosihi dalem sirahe bocah yatim firosil yatimi nang sirahe bocah yatim diusap kuwi dicuraken derajate wong sing ngusap fi kulli syakratin ing dalem saben-saben rambut siji darajatun sederajat. Dan umpamane sirahe bocah yatim kira-kira ana 100 orang. Hitung siji-siji lah. Itu boleh kenyong kan yatim, malah yatim piatu. Kok iso arep diusap tanggal 10 Sunda. Ning karo nyamoni, nggih.
nyangoni 10.000 ya kena, 5.000 kena, gawe bunga karo bocah yatim Pak. Nggih nek nyong anu yatim sing anu wis kliwat ngono ra wis kelungse ya ora usah. Ya wis kelungse. Bangsane nek niki dereng niki. Guru nyuwun kayu. Berarti orang sini betul kami malah disantoni niki. Guru yatim aku nek kula pun kali simbang pun dibagi. Heeh. Lah bocah yatim nang kitab kowe nek bocah wadon umur 9 tahun nek bocah lanang umur 15 tahun. Jadi Jawa dulu patokannya umur 9 tahun. Biasanya sebab bocah wadon akeh sing 9 tahun ki wis head. Yana pendapat yang nomor 2. Bocah lanang ya 15, bocah wadon ya 15. Tapi kadang-kadang bocah 15 tahun sekarang sih bisa peteng Pak. Dulu zaman biyen. Oke. Nah kita ngomongkan 9 tahun bocah wadon, 15 tahun bocah lanang. Kuwi jenengan kon ngerti mengumae, nek weruh umae kaya apa, main apa ora, melas apa ora. Tekan jenengan aja bocah yatim bundang kon nggone nikah. Besok bocah yatim 50 kon nggone kabeh arep sangoni itu kurang afdol. Sing afdol jenengan dugi mriku diusap nglasten karo gregel. Bocah semene ora duwe bapak yo masyaallah. Iki malah ora dibiyu karo ndekok mbah wis tuwa deleng omahe ora apik. Bocah yo ora patek musik. Serandalan yo ora. Rekan terus dede masyaallah. Nyong mau kamu mak ora nyangoni wong dhewe. Baru ngono bocah kayake tak wae nyempeti bocah kok iki nambe ora tidak. Krono melas. Oke, tapi nek dikumpul anak acara beda maning Pak. Sebabnya nopo bocah kowe beda dandan keton gagah-gagah. Nggih mboten. Keton gagah-gagah mending perwakilan maning. Perwakilan sing ngusap kowe kiyaine padahal kiyaine kadang-kadang ora urung. Ya ora ganjaran kiai sing ngusap ukur perwakilan aneh wong. Niku temenan. Sing apik mereka dewek. Nek dikumpulna terus iku sapur. Bapane camate apa sapa. Sing apik kan ora usah ya ora mlebu. Ora mlebu di dunia derajat teh. Jadi rofa'ahu Allahu ikulli syakrotin darajatun kase. Rambut sijine di dunia derajat sing nyuwuna sapa Gusti Allah di menungsa. Gusti Allah. Dan ini sing apik jenengan dugi. Monggo besok tanggal 10 ya wis puasa barang. Ibu dan begini masyaallah kok istimewaan kedahsyatan tanggal 10 Asyura niku saking akeh mau puasa kuwi ganjaran sekang Gusti Allah diwai ganjarane padha karo malaikat 10.000 sing padha ibadah. Ibu dan terus maning ditambahi maning diwai ganjarane wong haji karo wong umroh wong 10.000 padahal mereka urung tahu ngaji urung tahu umroh. Nek kepen ganjarane ngumpuli wong mangkat umroh karo haji dhewekan isuk do puasa. Angger nyoli ngomong salah takon nang isuk nang akhirat ya. Wis puasa dene ora lek ora dibedho gaji yo ora. Nek puasa tanggal 10 sureng esuk berarti ora diundang kaji ora fadilah. Ora terus wis puasa begini ya kaji ping 10.000 nyong awet lah. Wis puasa. Boten fadilah padha ganjarane wong haji 10.000, wong umroh 10.000. Sing ditambahi maning wong mati syahid. Lha padahal wong mati syahid masyaallah Pak. Mesti mlebu swarga. Terus jasate niku mboten rusak. Niki contoh tahun 2013 wilayah Arab Saudi. Nggih. Niku banjir bandar. Tahun depan ini tahun Pak. Berarti kan urung suwi. Niki jasad sing wis dipendhem 1.400 tahun. 1.400 tahun yang lalu. Niku teng Gunung Uhud. Nggih, teng Gunung Uhud. Iki pahlawan Uhud. Sing jumlah 70 dikuburaken kan lapangan lah, pokok dipakir ngoten. Gununge nang kene, mana kae.
ora patek dhuwur tapi rada kesel arep nggak gunung niku ngliwati kali kadang-kadang kalinya ana banyune kadang-kadang ora nek yo wingi pas ngana tahun 2023 mendhan banyune mendhan akeh tahun 2024 banyune apa krici-krici dan anak-anak kon tuku banyu oleh bocah sing dhewe adol aqua sedus aqua gelas karena kene kuwi regane 80.000 letakna suwek ukur kon sedekah banyu nang kana lha niku pahlawan Uhud niku dilalat tahun 2013 niku banjir bandang wet niki kuburane kebuka lemah ini kontal lho Pak kenang banjir lebaran kontal kenang banjir jasad ini banyak ketol di foto yang paling terkenal Sayyidina Hamzah pamane Rasul Sayyidina Hamzah kowe sing metu geti nang gede sana bekas tumbak di sana bekas tumbak ya Pak ketong geti si anyar foto kabeh jasade bar niku dikuburaken malih terus dipager pas kula niku mau dipager Pak jadi mau ziarah itu kan sisi kidul cara nyong terus sisi kulon sisi lor karo mlaku biana sing baca lenggah kok bilane orang nang sandi kuburan kaya nang kene mboten umur deleng yo ora keton umur mah biasa ini dipager itu teng Jabal Uhud tahun 2013 berarti Allah membuktikan betul-betul dalam Al-Quran wong sing bener-bener mati syahid niku jasadnya ora rusak ila yaumil kiamat dan jenengan sik ora usah perang lah ora usah nyekel tumbak ora usah ngasah pedang apa maning ora usah ngeculna apa kayak jenenge siki rudal-rudal apa kayak ana rudal warna-warna kayak sisi kaki perang nanti Iran karo Israel ya ora heeh ana rudal apa jenenge sing anu nuklir ngono yo wah masa wong ndek nang YouTube pokok apa jenenge Iron Dome apa-apa kan nyatane yo ora bisa menahan peluru-pelurune sekang Iran yo iya sing delenge nang YouTube ya perang lah mangsane perang semoga-moga Indonesia waras selamat ayam penting nggih ora usah perang-perangan malah semoga-moga Gusti Allah cepet sing bener sing diurusane Gusti Allah langkung terus. Ya muga-muga wong Islam ya tetep dilindungi kali Gusti Allah. Ya itu. Prihatin iki Pak. Nah, makanya nggak mati perang dunia ketiga. Terus di perang blok-blokan kadang baleki seorang sing aman. Kayak perang dunia kedua sejarah deleng. Masyaallah. Langsung malih dari kau ora perlu perang, ora perlu melayu, ora perlu mana, ora perlu nembak. Puasa tok tasinga asaro tanggal 9 karo tanggal 10 ning aja 10 tok makruh. Eling-eling aja 10 tok makruh. Tanggal 9 karo tanggal 10. Dan nek 10 karo 11 somone aja. Ora usah 3 dina, 2 hari saja. Niku berbedakna antaranya wong Yahudi karo wong Islam. Ini Masya Allah ini fadilah sampai begini tanggal 10 Asyura. Dan terus sing nomor loro Musab nyangoni semampune rika wis monggo lah ora kudu akeh. Mboten kedekatan mampu 5.000 mampu 10 syukur mampu 50 monggo 50 bocah yatim kan akeh Pak. Umpamanya sebesane Rika nopo se-RT Rika nak bocah bulule seperti KB 5.000 alhamdulillah 10.000 di monggo. Terus fadilah sing nomor 3. Sing nomor 3 iki wong puasa. Mau puasa wis 3 nggih. Terus bareng Musa bocah yatim. Man wasa min ahlihi fi yaumil Asyura. Man sapa wonge wasana kang jembaraken sapa wong fi ahlihi dalam ahline keluargane fi yaumil Asyura ing dalem tanggal 10 Asyura jenengan kon mulyakaken keluargane Rika Pak
bojone dimulyakaken, anake dimulyakaken, putune dimulyakaken. Wasa'allahu arep dijembaraken nang Gusti Allah fi sanatin kuliah. Ing dalem taun sekabehane taun. Jadi tahun esuk iki setahun sing arep tekan, kowe iki dijembaraken rezekine karo Gusti Allah nek jenengan jembaraken nang tanggal 10 Asyura. Dijembarna sing biasane oleh der karo tempe esuk karo iwak. Sing biasane karo iwak disengi bakso apa disengi nyate. Yo Bu nyate Bu biasane namus karo lehon. Ini jembaraken keluarga iki wong lanang-lanang nggih, kepala keluarga. Nggih. Terus biasanya melas karo biung ngene iki, Bu. Sing biasanya gelangan karet. Ya. Di tanggal 10 Asyura esuk melas bojone aja kon gelangan karet, tukok namas. Orang ketang segram ya kena. Nang tanggal 10, kok kan bisa tuku mas terus disenengna wong wadon. Itu gak wong lanang. Nang tanggal 10 ibu nggih dadi ngesuk bocanake Pak di tanggal 10 Pak yang biasanya kok gelangan karet Pak nggih ngesuk Mas ini oleh ngaji kepriwe Bu Rika kepengin aman ora temenan siki nek tunggal bis ya gelangan karet karo gelangan Mas aman di aman karet yo kan kita kepengen aman ya wis cukup karet-karet disyukuri ya sing penting nang bis nek gelangan karet kan bisa turu orang ana wong geret nek gelangan Mas malah mereka ora bisa turu kodok dijaluk wong dadi sing nerima be ya wis sing penting esuk keluargane jenengan Pak disenengna nang tanggal 10 Asyura dijembaraken jenengan arep dijembaraken rezekine setahun muput sebab niki awal tahun dieling-eling temenan ning bakso ya ora ana lagi puasa ya nggo buka sate yang nggo buka dadi niku harus istimewa nang dina tanggal 10 Asyura ya tuh nak lambi lah seneng-seneng ibu cukup suara ketua nak daster tanggal 10 nyabungi duit 150 kan ada kudu daster oleh siji yang ono oleh separo yang ono atus ngoten mawon Pak ya men bocah seneng anak kuku lamu sing enak mau buka bareng atus ngoten lha terus sing duwe anak duwe putu disangoni arep anake wis sugih wong tua wae anak kudu rono anake kurang men dijembarna karo Gusti Allah didongakna karo anak-anake karo putu-putune nyepul ora apa-apa nyeket ora apa-apa disangoni anake beda sing duwe anak ya biasanya kalau sangoni di sekolah le 5.000 Pak yang tanggal 10 nya wae 10.000 mana seneng kowe ini sunat sehingga terus wonten tuntunane khusus tanggal 10 tok man wasa'a yaumil Asyura sapa timbaraken nang tanggal 10 bulan Asyura min ahlihi saking ahline rika wasa'allahu jadi arep dijembaraken wong sing dijembaraken keluargane setahun muput masyaallah niki jadi nek rezekine kok kepenak terus tapi yang tanggal 10 ya biasanya kampung ngajeng kampung ya orang ketemu kampung terus setahun kalau tanggal 10 orang belum santai mungkin jadi ini monggo itu diperhatikan insya Allah akeh manfaatnya wong puasa nang tanggal 10 Asyura Salli wa sallim iman ala Ahmad salli wa sallim iman ala Ahmad wal ali wal ashab biman qad wahada wal ali wal ashab
min da'i baci irfa sallim wa sallim da'iman ala mada sallim wa sallim da'iman ala mada wal ali wal ashab Islam agamaku Allah pangeranku Muhammad nabiku Quran panutanku Islam agamaku Allah pangeranku Muhammad nabiku Quran panutanku Muhammad nabiku Quran panutanku salli wa sallim da'iman ala mada salli wa sallim da'iman ala mada wal ali wal ashabi man qad wa'ada wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimakumullah. Kula ajeng cerita iki sejarah Abu Dar. Abu Dar menika sahabatipun Rasul ingkang gesang menika metuki Rasulullah lan sedanipun putranipun Siti Fatimah radhiyallahu anha. Lah arikalane Siti Fatimah dipundhut kali Gusti Allah niki sahabat Abu Dar, Abu Darin niku termasuk yang ingkang gotong jenazahipun Siti Fatimah radhiyallahu anha. Jadi dipanggul wong papat. Terus dugi kuburan Abu Dar niku jenazah dereng dilebetaken. Abu Dar matur karena ngomong karo lemah karo kuburan. Kuburan aku iki nggawa jasad sing mulya mungguing Gusti Allah, nasabe mulya, putrane wong mulya. Aja main-main kowe kubur. Karena gaya aku Abu Dar. Niki jasade Fatimah Az-Zahra putra Rasulullah, garwane Ali Murtadha, ibune Imam Hasan kali Imam Husain. Dalam sini betul-betul kubur ini terus ngomong semaur cara-caranya lah. Abu Dar itu bilang nek kula jenengan boten bilang supaya kudu kuping wani. Kubur ngomong, menungso, aku ora gumun sapa sing tekan nanggonmu. Mbok kowe wong derajat, mbok kowe wong pangkat, mbok kowe wong udu pangkat, bocah bayi ya tetambah, wong tuwa tetambah, polisi tetambah, camat bupati nyong ora wedi. Ning nang kono siji dieling-eling menungso. Iki ngomong kubur, Pak. Nek nganti mlebu nang nggonku, mlebu nang jero kubur, kok menungsa ora nyawahi iman,
orang gawa amal soleh terrucek nang jero kubur. Jadi kubur semau begini Pak. Ini orang bisa tapi belajar siapa buku nabi bari bahasane. Kan nabi ada sing palsu Pak. Musailama al-kadzdzab, Ahmad Musodek, mungkin terus dia Eden, aku malaikat Jibril, bagaimana kan? Mungkin barang ditangkap polisi, dilakukan sidang orang mangkat sebabnya masuk angin. Mana-mana dia Eden. Nang kono ya Indonesia ya top lah polisinya bisa nangkep malaikat Jibril, Lia Eden. Kon sidang orang mangkat dia ngomong masuk angin, kok malaikat Jibril masuk angin, masya Allah itu. Ya malaikatnya kok masuk angin, ayah ora. Lah bareng pun sanjang kubur kados ngoten nembe jasad dipun mlebu. Dan terus Rasul niku wasiat kali Abu Dzar, kali sahabat. Ya Abu Dzar, jaditu imanakum. Jaditu imanakum, jaditu imanakum. Dia Buddha anyar-anyar no imanmu, anyar-anyar no imanmu, anyar-anyar no imanmu. Anane peristiwa sing kados wonten wong nek mlebu nang kubur kok ora gawe iman, wong mlebu kubur kok ora gawe amal soleh, dirujak, diapet karo lemah, balunge badhe rontok. Siksa kubur teng mriku wonten. Mulane Rasulullah ten Abu Dzar menika wasiat. Maksudnya wasiat kepripun? Barang sing banget wadine, barang sing banget pentingnya, jadidu imanakum Abu Dzar. Jadidu imanakum Abu Dzar. Jadidu imanakum. Cara jawabannya kados ngene. Anyar-anyar no imanmu Abu Dzar, anyar-anyar no imanmu, anyar-anyar no imanmu. Sebab kowe arep lunga sing banget adol, sangumu kudu akeh ngati-ati karo nglakoni zaman sing ora genah tuwa nang akhirat entan. Masyaallah iki. Terus bingung Abu Dzar kali sahabat. Nganyar-nganyaran iman itu apa yang jadi dipucak, diumbah, apa cara diganti mana, apa begini. Terus sahabat takon, ya Rasul, kaifa injak itu iman aku ya Rasul. Terus pundi anggen kula menika nganyar-nganyaraken iman kula niku terus pundi ya Rasul. Dan sahabat takon kali Rasulullah ansuila min jadidu imanakum. Terus Rasul ngendika, ya sahabat, ya Abu Dzar, jadidu imanakum, aksiru min qawli la ilaha illallah. Aksiru kon ngeke-ngekeaken min qawli kelawan pengucap la ilaha illallah. Jadi wong sing nganyar-nganyaraken iman kula jeneng kabeh kon selalu maca la ilaha illallah. Dzikir kali Gusti Allah. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maca la ilaha illallah niki wonten adab mentekan nang Gusti Allah jenengan oleh zikir terus pundi adabe. Jadi wonten kitab diterangaken wong sing kepengin zikir tekan nang Gusti Allah, zikir ditambah kali Gusti Allah oleh nganyar-nganyaraken iman tekan kali Gusti Allah. Nomor siji adab. Nggih, adab. Jenengan kon wudu dhisik. Wudu arep kowe tahlil malam Jumat. Jenengan wudu dhisik. Terus tahlilan nang kene jenengan ya wudu dhisik.
nek wis batal wudu aja kanthi kula jenengan niku maca kalimat Gusti Allah, maca Yasin sebagian daripada Al-Qur'an. Padahal Al-Qur'an la yamassuhu illal mutahharun. Orang yang demek mushaf Al-Qur'an kejaba wong sing suci. Napa meneh maca kalimat tauhid la ilaha illallah. Niku jenengan aja nganti ngopet, aja nganti ngentut. Mriku kon kudu dhisik, wudu kali Gusti Allah kon wudu. Men tekan ing ibadah. Eling-eling sing umpamane wingi mangkat tahlil ngentut tetep ora wudu, besok wudu. Ngoten nggih. Iki ilmu men tekan. Lah terus sang rembun jenengan suci nutupi ngaurat. Zikir niku nutupi ngaurat. Cara wonten kitab Supinah lah. Napa Sulam Taufik. Apa nang takrib auratul rajulin, ngaurate wong lanang niku baina surati wa rubati, antarane dengkul karo udil ditutup. Jadi nek ana wong sarungan semene ini bisa, yang penting dengkulnya ketutup, udile ketutup. Jadi kan sholat sarungan tok wong lanang niku le ora sak lamben, yang penting udile ditutup. Tekan kene iki kita lho Pak, ini wong adab masih kene sholat ora kelamben. Wong nggih kon nutupi ngawur kula jenengan kabeh. Terus sing nomor loro auratil mar'ati, ngaurate wong wadon fi jami'i badaniha, ing dalem sekabehane badane wong wadon ing aurat illa wajhi, kejaba rai nene iki ngaurat Bu. Wa kaffaiha lan epek-epek loro, berarti semene anggere wong wadon kok tahlilan namanya wong mati apa pikiran apa NU-an napa lapanan tahlilan maca la ilaha illallah kok kanggo klambi ukur semene deleng wong wadon ukur semene ya katon yo sebab batasnya ugil-ugil iki sing ngono-ngono nggih Bu ya kudu ditutup semene mengisor. Anggere kan lambine mengene mencelek kaya kiye yo ora sah. Salat yo ora sah. Eman-eman nggih. Bulane nang arep mau wong zegom sejam. Nang majelis ilmu luwih apik tinimbang ibadah setahun. Lha ibadah setahun ora ditambah karo Gusti Allah langsung balu ibadatun. Langsung balu ibadatan. Jadi ketampa. Dan itu jenengan tekan epek-epek iki kon beda ditutup wong wadon karo rai rambut Erika kowe kabeh kowe ngaurat kabeh. Lah kersikan wong kudungan kok ukur ora nganggo sing kaya baret ngono yo. Ana kan ukur diklaim namanya cara biyen kudu binazir butuh. Ana kan tahu kan? Kudu binazir kae dirune ora ana apa-apa rambutnya rambut main ngono lah. Cara ndeleng mien ya Sirli Marlinton apa yuk? Cara nangkai bintang film yuk Pak yuk. Yang jadi iya ayu ngono. Nganggo binazir kudunge meling-meling nerawang. Kowe ora kena nggo salat. Nggo zikir la ilaha illallah ya ora tekan sebab ora nutupi ngaurat. Wong wadon salat nggo wong lanang asal lan rambut mengene siji, nggo sujud rambut siji lho Pak. Lanang wadone ora resah kali Gusti Allah. Angel ora? Angel lah. Tetep kudune kaya kiye. Nah, iki men rambut yo ora mengene karepe. Lah wong wadon nggo kethu sing kaya baret, Bu. Sing kene ana elastis ngono ya. Nggo manuk nang rambut. Sebab wong wadon sing hubungan nang kono rambute keton. Kowe iki kan secara tidak langsung nantang neraka karo Gusti Allah. Nantang kok neraka yo payah ora. Kuwi dieling-eling Bu ya. Dilakoni ya kono raya kono ya. Yang penting wis ngomong lah yuk. Paham kan? Auratin mar'atun, ngaurate wong wadon fi jami'i badaniha. Sakabehane badan illa wajha wa kaffaiha. Jadi tunggange rika dikasuti salat korika iki nek keton
telapakane keton kira ora sah ngandel yang ngono bukan nek ora ngandel ya berapa bener kan nyokan orang maca kitab nunduk narika perkara rika dilakoni ya urusan rika ora dilakoni ya urusan rika kasutan lah pamane wong tahlilan kok roke sing gol lha ya payah kiai ini oleh imam yo oleh sida khusu yo kali-kali ya bu ya aja nganti rika tahlilan nganggo lengan pendek wong wadon aja ya terus roke ukur sing dhuwur apa ki kemiren ngono bacane ampun roke ditekan ningsor lah wis ngono pikir dewek ya karep-karepe rika ditambah ya urusane rika ora ditambah urusane rika ya niki sing nomor loro nutupi ngaurat sing nomor 3 madhep kiblat nek bisa diusahakan wong zikir niku madhep kiblat madhep ngulon terus mripate merem ning aja turu zikir turu berarti maca la ilaha illallah kowe nek bisa pikiran akal karo hati lesan pikiran ati iki dadi siji la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah merem lha nek ora merem kok malah payah iki pancetane nganggo piring deleng kancane boleh kali siji ndung penting wong lha wong zikir kok ngomong wong ora sida kan kula dhewe niku nek zikir melek yakin beda ilang zikir ping 100 gelem sing 95 kuwi ilang pikirane ngono lho Bu nggih mboten Pak la ilaha illallah la ilaha illallah melas temen kayak bakul kerupuk yuk bisa kayak banget mana kula bakul kerupuk liwat nggih mboten Mas dadi iki men khusus jenengan merem ngajak turu nek turu ya payah lah malah lah dan ini nggih monggo diperhatikan men uling ibadah tambah khusuk tambah apik karepe kan kur kaya kowe yo menis jaditu imanakum kon nganyar-nganyar ini iman nek iso mlebu nang kubur kowe ora bot nggih masyaallah niki dadi ibadah sing betul-betul karo Gusti Allah kuwi nek dipikir-pikir ya asline ora angel gampang lha terus malih mau nomor 1 wudu nutupi aurat madhep kula lungguh ki terakhir piye jenggonge nek wong wadon ngempo nek wong lanang sila coba nek sila iki bisa suwi Pak wong lanang tapi nek wong lanang ngempo modakan doge pecah butuh ora dan nek wong wadon sila ya luput gelis masuk angin melepeng iki gimana cewek-cewek lho, ini kitab nih. Oke, diterangkan ke kitab cara-caranya kados ngoten. Jadi orang salah-salah terus nyong ngawur, boten. Iki temenan iki. Jegongnya nek bisa siram marmulur. Dipakai merem, suci, tutupi aurat. Masyaallah. Wong wadon ngempu aja wong wadon sila. Ora wajibi ngono ya. Dan ini insyaallah kula dengan kabeh mugi-mugi oleh ibadah niku suwi-suwi tambah apik nggih suwi-suwi asal sing gelem ngaji wis tenang bae lumpuh nek ngapura kali Gusti Allah umpamane sing gelem ngaji terus nek ora paham ning mangkat terus ora paham rambute keton ya ora apa-apa dicemplung nang kubur umpamane nek mati ning krono jenengan kabeh kula niku sing gelem ngaji Pak butuh yakin ditakoni malaikat ora bisa ora kecemplung nang neraka nek kabeh niku yakin keistimewaane wong ngaji butuh oleh ibadah urung pas kayak kita belum bisa lah pokoknya kasih penting mangkat terus ngaji umpamane jenengan sedher mati disolati dilebokna nang kubur dilalah ditakoni malaikat kok jenengan ora isa jawab man robbuka Pak RT umpamane hargane mati umpamane iki Pak RT nggih
ditakoni kok ora iso ngenteni ngaji terus. Malah entene bisa ngomong. Malaikat kowe iki ngomong apa jenenge ora mudeng. Lha kowe salat kok ora RT? Salat kula. Salat kula muride Mbak Kiai mantep ngendi kula tuwuh ngaji. Ngaji terus kula malaikat. Niki ora paham sing diomongaken kowe iki. Lha wong ngaji ora paham. Sing salah Gusti Allah malaikat nyong ditakdirna bodoh ora cerdas. Ning nyong manut karo perintah Gusti Allah ngaji tekan mati nyong ngaji. Nek Gusti Allah ora salah. Nek Gusti Allah ngerti, nek Gusti Allah ngersakaken malaikat kudune nyong kuwi dijabut nyawane engko nek nyong wis pinter. Niki artine ya pinter tukang ngaji Pak Dilala bisa ngomong kados ngoten artine. Sing salah Gusti Allah nyong mikir kowe malaikat. Nyong manut karo Gusti Allah nyong ngaji terus ning krono nyong diciptakaken nang Gusti Allah bodoh. Orang cerdas, orang pinter bungan kuwa, mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa malaikat, kok nyong wis dipateni. Sing salah Gusti Allah aku. Malaikat bingung, Mak. Ya wong bodho ning bisa madoni nyong malah nyalana Gusti Allah. Gusti Allah kok salah iki duwe wong bodho, sangar ora RT-ne. Sangar lah pakai RT lah. Bisa nyalana Gusti Allah. Malaikat pusing ngadepi RT-ne. Mabur munggah nang ngarsil alime Gusti Allah lapor ya Allah. Kenapa malaikat mungkar nakir niki wonten makhluk panjenengan RT teng robahan niki wonten mawon. Lho piye kuwi malah nyalanan jenengan disalahkan kali RT robahan. Tak takoni wis ngomong ora ngerti malah aku isih bodoh wong pinter kok dijabut nyawane. Sing perintah Gusti Allah nyalaken jenengan RT roban. Malaikat, nggih Gusti, wis. RT roban ora usah dilawan, mumet kowe kok. Gusti Allah sanjang kali malaikat kan mumet kowe ngadeni RT gawe, mandul bae. Wis iki jot. Jodoh pundi? Ya Allah, wis jiot panggul lebokna swarga wong kaya kowe ora menang kowe mung RT. Lah niki krana bodhone Rika Bu bodhone kula jenengan kabeh asal sing gelem mangkat ngaji mawon mati ngesuk kita bisa ngomong kaya kowe yakin ahli swarga. Sing penting ngeyel karo malaikat ngesuk ya. Dikek ngeyel dewek-dewek kan kuburane dewek-dewek. Ning syaratnya mangkat terus ngaji. Mulai sing ngaji. Ini nek ora ngaji ora. Nggih. Mugi-mugi wonten manfaatipun gue. Insyaallah kula dina sedaya umur panjang saged dugi nginjang tanggal 10 Asyura tanggal 9 puasa 10 puasa nggih. Nek 10 karo 11. Nek sing ora isa ya ora apa-apa ya. Ora apa-apa temenan, di sana tau ngarep. Apa meneh sing nom-nom. Wis ngono. Karep-karepe puasa ya urusane Rika, ora ya urusane Rika. Iki mboten njenjene bali mung kapaning nang ora. Kan nggih. Walana a'maluna walakum a'malukum. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin wa na'min hatta manzilah. Ya Rabbana lakal hamdu wa la ilaha illa anta subhanaka rabbana wa bihamdika Ta'ala hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Allahumma ighfir li dhunubi li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ya ayyuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.